Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih wonten ing pasinaunan basa Jawa. Inggih menika piwulangan sekawan. Wacan eksposisi adat mantu Jawa. Kelas 11 semester setunggal. Kalian kula Ibu Laila Farido. Nah, para siswa saderengipun miwiti pasinaunan dinten menika bala badhe ngelingaken supados para siswa njaga kesehatan. Tengriyo mawon menawi mboten wonten kebutuhan ingkang wigati. Lajeng asring wicik migunakaken sabun. Menawi wonten keperluan ingkang wigati sanget, nah sumangga saged medal ananging ampun kesupen migunakaken masker lan jaga jarak. Ayo langsung mawon miwiti pasinaunan. Nanging sumangga dedonga rumiyin supados ilmunipun saged katampi kanthi gampil lan migunani. Dedonga dipun sumanggaaken. Dedonga paripurna. Para siswa ancas pasinaunan dinten menika setunggal siswa saged mangertosi wacan utawi teks eksposisi. Kalih siswa saged mangertosi upacara adat mantu Jawa menika kados pundi. Iku siswa saged damel wacan eksposisi adat mantu Jawa. Lan pungkasan siswa langkung remen sarta ngururi adat kabudayan Jawa. Nah, ayo sinten ingkang boten pengin krami utawi nikah? Mesti sedaya pengin toh? Supados para siswa ngertos pengantaran adat Jawa menika kados pundi, sumangga wigatosaken materi ingkang badhe Ibu andharaken kanthi premati. Sepisan bala badhe ngrembak babagan wacan eksposisi. Wacan eksposisi inggih menika salah sawijining jinis wacan sing bisa ngandharakake pokok pikiran sawijining bab, saengga wong kang maca bisa oleh informasi lan wawasane sansaya jembar. Dene ancas utawi tujuan wacan eksposisi inggih menika adate digunakake kanggo mbabar kawruh utawi ilmu, definisi, pangerten, cak-cakan sawijining kegiatan, metode, cara lan proses dumadine sawijining bab. Cobi pundi ingkang kalebet wacan eksposisi? Nah, niki wacan ingkang sepisan. Klepon inggih menika jajanan tradisional ingkang warninipun ijem, awujud bunder lan raosipun legit. Ingkang damel klepon legit lan unik inggih menika lebetipun wonten gendhis Jawa, saengga menawi dipun cokot gendhisipun muncrat. Dene waosan kekalih inggih menika kesenian ringgit wacucal utawi wayang kulit menika asli saking tlatah Jawa. Wayang saking tembung mahyang ingkang tegesipun dateng maha kuwaos. Wayang menika kadamel saking kulit kebo, lajeng dipunbentuk miturut bentuk wayang ingkang badhe dipundamel. Cobi ingkang leres kalebet wacan eksposisi nomor setunggal menapa nomor kalih? Nah, nggih ingkang leres nomor kalih. Dipun lajengaken upacara adat mantu. Menika urutaning mantu adat Jawa. Sepisan lamaran, kalih pasang taruh, 3 siraman, sekawan midodareni, dipun lajengaken ijab kabul lan pungkasan nembe upacara panggih. Menika ingkang sepisan lamaran utawi lukir kalpika. Tata cara iki minangka wiwitane omah-omah. Ing lamaran iki calon pengantin kakung dolan menyang kulawarga pengantin putri kanthi ancas nembung supaya gelem diajak omah-omah. Lamaran iki bisa lumaku tekan pahargyan nganten yen panglamarane ditampa. Menawi sampun ditampa, dipun lajengaken pasang taruh, blek KTP lan tuwuhan. Nah, menika bapake saweg masang blek KTP. Menawi sampun dados, niki tarupe, blek KTP-ne lan tuwuhane. Tarup iku pratandha yen arep ana duwe gawe.
Bleketete awujud blarak kang dipasang ana ing ngarep omah. Dene tumbuhan awujud pirang-pirang kang bisa nulak bala, kaya tebu wulung, cangkir gading, gedang raja lan sanesipun. Nah, dipun lajengaken sontene menika wonten adicara siraman. Nah, menika gambaripun. Ing acara iki temanten lorone didhawuhi adus kanthi ancas reresik raga lan jiwane, supaya ing dina pahargyan wis resik lahir patos. Dene tata cara iki ditindakake ing omahe dhewe-dhewe. Dipun lajengaken midodareni saking tembung widodari. Tata cara iki nduweni ancas supaya ing dina pahargyan penganten putri kasulistyane kaya dene widodari. Saksuwene malem midodareni, penganten putri ora pareng metu kamar, kang ditemoni uga mung kulawargane dhewe. Nah, enjange dipun lajengaken ijab kabul. Nanging sadurunge ijab kabul, padatane ana acara serah-serahan. Ing acara iki keluarga penganten kakung ngaturake tutukon kang ancase bisa mbiyantu anggone duwe gawe mantu. Dene ijab kabul yaiku tanda resmining pinanganten kekali. Nembe wonten upacara panggih. Upacara ngaten iki nglambangake pepanggihan ketemuan antarane penganten kakung lan putri, kaya dene raja lan ratu. Nah, menika urutaning upacara panggih wonten 9, setunggal balangan suruh, kalih midak tigan, 3 miji isamparan, sekawan sinduran, gangsal bobot timang, 6 tanem jero, 7 kacar kucur, dipun lajengaken dahar tilmah utawi dulangan, lan pungkasan sungkeman. Nah, bala badhetaken rumene. Nalika lamaran, keluarga calon pengantin kakung umume ngasta dodol lan wajik. Cobi, apa wardine utawi makna jajanan iku? Mangke dipun padosi nggih. Nah, niki sekaligus dados kuis. Sinten ingkang saged mangsuli pitakenan iki leres, paling cepet, paling jangkep niku angsal nilai poin tambahan. Oke, dipun lajengaken mawon wau urut-urutan upacara panggih sepisan balangan suruh. Nah, suruh lak lambange love. Love niku tanda cinta, tresno. Nah, niki dibalangaken. Berarti tegesipun penganten jaler tresno kalian penganten putri tresno kalian penganten jaler. Kalambang temanten sakporon tresno asih kados menika. Lajeng adicara ingkang kalih inggih menika midak tigan. Tigan utawi endhog menika pralambang sel telur. Wardine penganten wis siap menawa omah-omah diparingi keturunan. Lajeng niku wonten mijiki samparan. Nah, pralambang sadurunge bangun balai wisma utawi rumah tangga kudu suci ati lan pikirane madhep marang Gusti supaya besuke bisa bangun balai wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kalajengaken sinduran. Nah, niki sinduran, niki sing jenenge sindur. Ing ngarsa niki bapake temanten putri, ing ngarsa sung tulodo, ing madya niki pengantene lan teng wingkinge ibu penganten putri Tutwuri Handayani. Dipun lajengaken adicara bobot timang. Iki tiyang sepuhe bapak lan ibune penganten putri nggih. Wonten ing adicara bobot timang niki, ibuke nyuwun pirsa taken dateng bapake. Putramu sakloron abot pundi, Pak? Lajeng bapake mangsuli, "Padha abote, Bu." Nah, padha abote menika tegese wong tuwa ora pareng bedakno anak kandung karo anak mantu, lorone kudu ditresnani kabeh. Lajeng niki wonten tanem jero. Nah, tanem jero utawi nglenggahaken temanten ing sasana rinengga. Tamriki bapake sampun rila menawa putrane bebojoan. Lajeng wonten adicara kacar kucur. Lah niki
isine beras kuning kalian arto logam. Pralambang menawa pengantin kakung utawi suami kedah maringi nafkah lahir patos marang garwane. Nomor 8 menika wonten adicara dahar klimah utawi dulangan. Nah, niki duweni teges antarane wong wadon lan wong lanang utawi suami istri kudu nutupi kekurangane. Ojo nganti wong liya ngerti kekurangan pasangane. Lan pungkasan inggih menika sungkeman. Nah, sungkeman teng mriki pengantin kakung nyuwun donga. Donga pangestu supaya bisa dadi pemimpin keluarga kang wicaksana. Pengantin putri ugi nyuwun donga supaya dadi bojo lan ibu kang becik ing keluargane. Saha tiyang sepuh nyuwun donga supaya sehat diparingi yuswa panjang saengga bisa momong wayah utawi putune. Nah, cekap semanten saking Bu Ella, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.